Perkara pelakotan balik kedadian nang magatan derek sing iki ngeneki bakul gas LPG sing dadi korbane. Pelaku ngaku dadi pegawene Pertamina bare nyele gas LPG telung kiloan gawe diisi, tapi tibake gas kosong iku gak dibalekno. Sukamti petang puluh pitu tahun warga desa Kerik Kecamatan Takeran, Kabupaten ke Magetan iki ketok susah. mulai rongpul tabung gas LPG ukuran telung kilogram duwee keplas di Melayu wong. Sukamti nga aku wekiku dekne dirani wong lanang sing aku jenenge sobo asal jiwan Mediun. La sobo iki salah siji pelanggani sing masuk tabung gas LPG melon. tapi wis tahu niki sopo gak tau ngirim nang omai. Lapas tekoiku, sopo ngaku wis pegawai Pertamina. Pole kenal korban sukam 3 curiga bareng ngekek norong polo tabung gas LPG ini gawe diisi ulang. Tapi dinteni pirang-pirang dino sopo gak balik-balik. Korban akhirnya ngerepot no perkara iku nang polsek takaran Nang petugas korban ngarep no pelaku isondang cepet dicekel. M. Ramsi, CTV.